Sing digondol apa ya, Dik? Niki sing Kemandul. Tak aku genten. Ya, kowe rono lho numpuk kursi tak takok iki. Ambok kon numpuki kursi. Heeh, wangi Pakde kok. Aku tak takok sindene. Tak aku sing takok genten. Iya takok. Sing kemandul ning endi, Dik? niki sing teng jero niki Malah ning jero, Kak. Njero ya leh durusi ngono. Wah, nek jero iki bahaya lho takoki kowe lah. Jero ning endi, Dik? niki lho sing teng jero atiku Ati, Pak. Ya ati. Tak kira ati. Ngono ya ngono. Aja ngono. Ngono ya ngono ning ora ngono ya aja ngono. Kene ya ngono. Ngono ning aja. Leblas ora dingenge ya. Lho ijeh ngono kok Dingenge apa? tukang syuting Dingenge apa maksude? sing delok. Lah apa sing delok? Sing delok ora patek tak pikir ah. Lah sing mbok pikir apa? Sing tak pikir sing di omah angger gelem nanggap. Nah perkara wong delok ora tak reken wong ayen piyai kene iku. Ijeh lho. Piyai kene iku ora seneng ketoprak siswa, masyarakat kene ora seneng sing seneng mek kamu tadi dhewe. Nyatane kabumi ora nanggap ketoprak iki. Ketoprak liya. Ya mbah menawa Ya nek menawa arep nanggap ketoprak iki, kene ana isine. ora uman, Ora uman, wong ora gelem ngoyok are. mbok anggap bal-balan arek bal siji nggo kroyokan. Aku sing tak pikir kajate sing penting kabul niate kaleksanan. Pak Muktadi saha Mbak Ayu. Mbak Ayu. Badriyah kasil kajate. Iku menenge tak samluk pisan nggih malah. Palapa, Pak. Palapa. Kalau mulai ngono lho. Kok tak wecek engko malah. Ya ngono ku nek edan padha edan ya ngono kuwi. Sing kandha sapa? Lah kono edan arek mbok tanggepi dak melok edan kowe. Lah yen aku ya meh kaya iku kok. Oh iso tak pikir ora iku. Sing mbok pikir apa, Pak? Sing tak pikir ngguri panggung lho gedang debok calon gedang iku sida urip ta ora. Ya tetep sida, Pak. Sida apane wong sanane ketoprak do nguyuhno kono kabeh. Nah sing lanang ngono iso dipandengno, ora pandeng pinggir wit gedang, nek sing wedok nang wong wedok prok. Ngono iso gedang bener. Pas. Ngene ana sing alok kok. Alok piye, Pak nek alok? Barang linggih prok, aduh. Lah nek atuh geno. Kecocok suket menawa. Wong aku cerak dak ndungu ah. Wong ayen aku manggon lor pisan kok iso. Iki mang sore-sore ana godho le. Godho apa? Nek godho iku Kowe ora ngerti godho ngono kok. gendruwo Ora, ana setan-setane kebrok-kebrok mang. ora. Lho apa godho apa, Pak? Godho gremes. Alah ya. Wong gremes kok godho iku piye? Nyetalah. Mau ngono layar sing dinggo krungkepan ning gone tratak mau tak junjung, tak sunduki anda. Mbok sundul anda. Antisipasi menjaga kemungkinan nek udan. Dan kowe terus mbok nggoni. Ya tak nggoni ya. Tapi lah apa nek nyedak-nyedak dingle iki? Lah apa lah apa nek mergawe nek lungguh iku? Lho nek lungguh gene ya. Alah ya mergawe lungguh iku ya kayane mok sithik. Ngono karepem. Pathik ora iku. Sing kandha sapa? Lho sing kandha ya Mas Plonto ah. Ora mbok pikir blas sing liwa piye.
Lah nek ora tak pikir blas gini tak pikir mergawe. Nek lungguh ora entuk dhuwit. Ora entuk dhuwit, entuk duwit ning mok sithik. Nyambut gene lha apa iki? Dodol kacang, Dodol kacang. dodol kacang, dodol jagung bakar. Nah iya Lah iki anjene. dak dhuwit mok alah golek 100 dino dak empet-empetan apa? Lah iya nek dodol kacang ah. Heeh. Nak linggihe dalang. Dalang. Dalang masa merabarane larang apiye. Linggih prok sedina sewengi linggih bloko. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap. Nah iya ngono iku. Pira Mas Am? Pira? Lah iya, berah. Berah. Puluhan juta kecekel. Lah wong ancen dalang arep, Pak. Dek dalang dak tangane begar. Iya. Tangane begar gegem. Ora, Ora. begar. Tangane begar. Nyekeli wayang. Nyekeli wayang. Ngomongamu kok. Mau masa peh tangane begar nyekeli wayang ngono, tangan gegem lah ya untuk duit pirang-pirang. Tangan gegem nek pirang-pirang untuk mergawe apa? Lho, kowe ora ngerti? Ora. Lah tinju, Oh iya Pak. tinju megane begar apa piye? Tinju ya til. Ngono, ora tinju ora. Gak ono ya. Kecolok wasite. Oh. Ancen tinju iki polah kok. Angger polah, Entuk dhuwit. tok duwe akeh. Entuk dhuwit akeh wong tinju. Kowe iku ora toto blas. Adek ra toto geno. Lah tanggaku pola era karuan ndek ingi sedina kok kayane kok mek 120. Kayane 120. Heeh. Lha mergawe apa? Ngedos. Kok ngedos kok mbok elok-elokno. Lah piye wong karepem ngono are? Lah wong dalan pangan ki wis ana sing ngatur dhewe, Pak. Ana sing kepenak, ana sing ora kepenak. Kabeh Iya. kuwi disyukuri. Disyukuri ya. Heeh. Kamu barang apa disyukuri. Heeh. Alhamdulillah tanggaku nderodo 4. Nderodo papat. Lah terus, Aku jendrodo 3. rodo telu ya apa? Becak, Becak. becak. Becak kok bangga. Ayo tanggaku nderodo 3, alhamdulillah aku nderodo 2. Rodo loro apa, Pak? Pit ontel iku. Sepeda ontel. Sepeda ontel. Eh. Alhamdulillah tanggaku nderodo 2, aku nderodo 1. Ora ana atuk rodo rek siji ku. Lho disuruh 1 kok ora ana iku apa? Lho rodo siji nek rodo loro enek sepeda ontel, ana sepeda motor enek. Ya rodo 1 ya ana. Ora ana. Lah iki rek. Oh. Disyukuri. Disyukuri ya. Alhamdulillah. Aku lah ya Nyukuri duwe. meng ora ngono ngono tok. Lah kudune, Pak. Upama duwe bojo lemu, Heeh. disyukuri. Lah kok mbok kon nyukuri iki nggo apa nek bojo lemu iku? Nek wayah udan ora usah tuku kasur. Mergo bojone Lemu. iya. Kudu bersyukur. Iya. Bojo gering ora disyukuri. Nek bojo gering disyukuri ku. Kuru maksude. Kuru. Upama nukono klambi, negekno klambi ora ngenteno bahan. 0,5 meter wis cukup. Mergo bojone Kuru. kuru. Ndek bojo dhuwur. Di bojo dhuwur Disyukuri. kudu disyukuri. Disyukuri. Lah mergo apa kok kudu disyukuri, Pak? Jika karakon dhuwur payon ora usah ancik-ancik dingklik. Mergo bojone Adur. dhuwur. Ndek bojo lakune ngene diglak Alah, di bojo deklak kok mbok kon nyukuri. disyukuri ya. Lah kudune nek nyukuri kena apa? Lah nyukuri ya ngene. Pomo di bojo ndi? Kalau sing mlaku jumbul-jumbul. Cara ning pasar goleki. Ngono pasar goleki gampang. Ngono. Bojo ndi kalau sing mlaku jumbul-jumbul. Jumbul-jumbul. Ngono. Ning ngene iki disyukuri kabeh alhamdulillah. Syukur marang kersane Allah Subhanahu wa taala. Amin. Panjenengan Mas Muhtadi Muhtadi adalah Dik Ayu. Ayu Badriah. Ayu Badriah ngitano Dik Meika. Kancane ketoprak do mulih niki. Do mulih? Sing pol cewedhak omahe sapa? Sing pol cedhak ya Nisa. Wah Nisa ya rasa mulih. Adek Nisa ora mulai iku. Ora mulih nang kono ae padha nang omah lho. Mergo ning arep omahe. Lah iya kok. Wong iki ning omahe Mbak Yune kok, Pak. Ngono.
omahe dhewe ku mbah ndi ngono. Olah ora ngerti kok. Lho kira Lho. omahe Nisa ki ndi kowe ngerti? Ya ora ngerti ya. Wah, tik lalu-lalu. Lah kowe ngerti. Gak. Ana lho pokoke omahe kono mbah ndi ngono lho, Pak. Gak dadi siji. Ya ora no, mosok wis Mbak Yuni wis rumah tangga mosok ape diikut campuri ya gak mungkin to. Kajate sunat. Sunat, Pak. Sunat itu nek cara singkatan piye? Lho nek singkatan nek aku ya SUNAT. S S semoga U usahanya N nantinya A akan T tercapai. Sunat semoga usahanya nantinya akan tercapai. Semoga saja masih yo kakung, masih yo putri. Nggih. Wong bakale ya akhir dewasa, akhir balik, bakale tetep duwe penggawean. Lah. Duwe penggawean ngungkuli bapa lan biyunge. Bisa ngungkuli taruna bapa. Misale Misale bapake nyambut gawene kuli, Dik Meika iki iso dadi bos. jadi mandor. Cara mono bapake iki guru, Dik Meika iki iso dadi PNS sing luwih dhuwur. Cara mono bapake dadi dokter, Dik Meika dadi profesore sak ndure dokter. Iya sak ndure terus ya. Heeh. Ya padha karo dagelan iku wae. Dagelan niku gimana? Saora-orane dagelan karo sing nonton kudune pinter dagelan. Upama dagelane sing nontone lulusan SD, dagelane kudu SMP. SMP, Sing nonton SMP, dagelane kudu SMA. SMA. Sing nonton SMA, dagelane perguruan tinggi. Perguruan tinggi apa, Pak? Upama sing nonton perguruan tinggi, dagelane menek klopo. Menek klopo ceblok bongko. Wong ada apa perguruan tinggi menek klopo. Didongak-dongakno sing sunat iki mau dadi bocah sing solikah Amin. migunani sok lawan bangsa. Amin. So nek upama sekolah sukses kaya Mbak Yuni Nisa. Dadi mua terkenal. Lah iya. Muane jenenge apa, Dik Nisa? Muamui napa? Mua. Muane Mbak iki lho jenenge apa? Badriah make up. Badriah make up. Badriah make up. Semoga usahanya lancar. Amin. Usaha make upan meng. Make up-e mua. Upama ketoprak ini marak syutinge Daipo lek paling sepi ya. Arek Daipo sepi ku. Lho upama ketoprak ra ono syutinge. Heeh. Ra ora ono wong ngono iku. Ya paling Nisa tok. Nisa tok wah payah. Agar tinggal mulai kejut ae. Saiki ngene. Dino, Pak. Andum Slamet. Kembang Sentul. Aku ngalor aku tak ngidul. Kowe ngalor aku tak ngidul. Aku ngalor. Ngalor ono. Aku ora ngalor ngidul kok. Kowe ku yo ngono. Lah piye, Pak? Diatur pambagya kanggo ngisi wektu. Kanggo hiburan. Nyaosi sing tasik mirsani. Lho, lab streaming. Lho berarti iki masih ora ono penontone ning jero HP ono wonge. Ya ana wonge sing nonton beratus-ratus, Beribu-ribu. bahkan beribu-ribu. Bahkan dongane awake dhewe berjuta-juta. Juta-juta. Subscribe beratus-ratus ribu. MM-an. Lah MM-an. Ada lalah MM-an iki. Subscribe luwih akeh, view-ne luwih akeh, iki bayare luwih tinggi. Ya sing entuk bayaran sapa? Ya tukang syuting ah. Kan diamuk wong iku. Sing oleh bayaran ya bose. Ya bose. Siswa budaya TV. Iki mang siswa budaya TV, Pak. Ya didongakno. Muga-muga subscribe cepet akeh. View-ne ndang munggah meneh. Karo RHS. RHS Production. Wah kaya roh ae. Lho aku wis kenal apik karo cah syuting-syuting iku. Sing ndi cah syuting RHS sing ndi? Ya RHS sing dhuwur. Sing pol dhuwur. Sing pol dhuwur iku. Alah iku wong iku siswi BDI iku. Siswi BDI. Siswa budaya. Lah iku dak gede. Anak cilik. Lah iku cilik kok. Siswi BDI. Cilik ke rumah samu kok. Apa le? Emang gak Mas Dak? Atur pambagya. Nyambut gawe kok ngene gathuk ya. Sithik-sithik didum. Iki mang ora carane anjen ketoprak kudu metu dagelan. Tak pengen metu lah. Kok iso pengen metu? Upama carane ora ngono, kudune not kepruk, taman, terus dagelan lho. Upama ora nganggo ora apa-apa ning kan ditakokno wong-wong. Takokno. Lho ketoprak kok ora ana dugelane kan ngono.
Gak iso dugelan iku lho. Dagelan kok. Dagelan. Dagelan nek cilik ngono gege. Wong nak ganteng ngabape lah seger kok. Mosok ya, Bos. Dagelan. Dagelan. Seger. Cek kowe muni. Hah, Dewe-dewe. lho apik ah? Apik apane? Wangi. Alah mambu dawi bosok iku kok. Lho bar kemu aku arep, Pak. Nah, padha wae. Kemu lasrin lho. Lastri ora lastri. Kamu kok lastri. Lah iya ora tau tuku lastri kok Listerin. Nggih, matur suwun kagem bapakmu tadi sekeluarga. Mbak Ayu Badriah, Mbak Nisa terutama Mbak Nisa juga. pangkal siswa budaya karo pendidikanipun bapake Bapak sapa? Mbak Nisa iki lho maksudku. Sapa jenenge? Lali aku ndewan sapa lah cah. Sapa lek, Nduk? Pak Karmijan ya ngono heeh. Lek wondo ya apal. Pak Karmijan. Iya. MUA-ne jenenge Badriah. Badriah make up. Ah. Emang ndak rias ngono acak apik ini. Aku dhisik ya les nek Mbak Badriah. Les ning kono. Make up. Ora les nang kowe ah. Apa? Los. Kok los iku. Mugi-mugi sak bibare nanggap ketoprak siswa budaya rezekine mili kaya banyu nggih Pak nggih. Amin. Ora lokak nanging tambah kebak. Amin. Nyatane wong nanggap ketoprak iku ora enteng oleh. Nanggap ketoprak abot. Abot. Abot ora tanggapane. Nak perkara tanggapane iku regane semen juta wis, tapi rumate luwih abot. Lah kaya iki mang sedina suwengi rokok rong pelat saben wong siji. Loro Lah berarti. Dok. iya. Lho iki mang berarti diwenehi bapakmu tadi. Iya. Tak kira mbok wae kowe kok apikan men ngono lho kowe iku. Kok tak samplok iku aku lah dene apik wis kok timbang kowe. Iya iya, makasih lho 20.000-ne. Ayo diaturi lagu yo. Diaturi lagu. Apa kono Mas? Wis karek ora ngomong blas. Iku ibuke ijah 2. Ibuke ijah 2. Iku tak gecek sisang iku malah. Iku jike adiem dikondang muleh, Pak. Kayak jambi sinigar ngono karo kowe. Iya kaya jambe pecah. Enak lho Pak dadi wong ngono ku. Ora enak-enake nondi. Ora mikir buah. Heeh. Ya ta? Ora mikir urungan kabumi. Ora mikir nyeket nomor barang. Ora mikir utang. Ora mikir adus. Ora adus ya adus ah. Mosok ora adus. Ora dadi ngono. Lho kek. Lah tek muni penak kok ora anut kok iso Berarti aku ngomong. kan dadi ngono ah. Ya ora iku tok. Dadi ngono. Kowe terus piye? Aku ya kaliren. Mangga Kok diaturi ikhlas. Lagu campur sari nggih. Ikhlas. Ikhlas. Lagune Didi Sempot iki lho. Didi Gembes. Wis diganti. Tek ilun-ilun Kerja bareng Siswa Budaya TV. Heeh. Terus RHS Production. Sone Mas. JJECNNC MBG JLC satu tembang ikhlas. Jangan lupa di like, komen, di subscribe, di share Siswa Budaya TV. RHS juga Ya. di like, di komen, di subscribe. Terima mundur timbang loro tak oleh kok
kanthi Mangatan kalau geling gending. Wah, kok gede kok. Ya gede tayuban are. Lagu. Wis pisan diaturi. Anu ikhlas. Kaping kalih monggo, apa wis pisan nggih monggo. Kedua toh. Iya kedua. Wong dibayar larang-larang kok pisan iku. Larang pira? Ora ngerti to, Lonto. Iku jebuke lho. Apa? Iki lho. Are biar larang-larang kok ini pisan. Larang lho iki lho. Bayaran dhuwur. 1.500.000 lele. Dino, Bos? Seminggu. Seminggu. Minggu le ngecek piye. Iku tase ibu sing ngoten mirsani ditawani lagu, Mbah. Mugi to. Iku lho jesitok. Nah, ibuke menawa iki Mbak Nisa. Nis. Kuwi. Dudu. Mbok De. Mbok De. Ya diaturi koleksi ya, Mas ya. Mbok gede. Apa? Mbok gede. Mbok gede. Hah? Kok sombok gede? Diaturi Kusuma Wijaya. Wih, Koleksi. koleksi tersendiri. Durung. Kusuma Wijaya. Nadani A Mas Liso. Nadani A. Era A ora. Ayo. Aimu. Ini nek nyanyi nadane ora A. Apa? B keser. Beser iki. Aku reresen nang pemen. Satu tembang Kusuma Wijaya. Ojo dumateng sedaya pandemen sedaya ingkang mirsani wonten channel Siswa Budaya TV. Siswa Budaya TV RHS Production. Terima kasih. Pokoknya sukses buat acara sekalian. Ditarep dulu. Ing mekalan semi puspita ing taman sari manglung manungsa weni kalawan wulane dadari ngabaring sasmita sang kumbang wayah rasang pucuk sarine kembang kusumaning ratri mung sawiji ginanti mematri sajroning ati kang siji lintang panjerono antariksa animbui ayu sang dina Kusuma Wijaya. Spesial tembang Kusuma Wijaya.
sawiji inatri mematri satroning ati kang suci lintang-lintang panjerono antariksa aminbui ayu sangrino kusuma wijaya aminbui ayu sangrino kusuma wijaya. Matur sembah nuwun. Nggih. Kok wonten kelintah-kelintune kula sak kanca Oh, nyuwun samudra pangaksami. Nggih. Matur nuwun.